Mbak. Hanya doa restu yang kami harapkan dari Bapak Ibu semuanya. Moga-moga pengantin berdua menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Kali ini ada campur sari cengkir gading ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Pranowo ingkang dumunung wonten ing tlatah Kroncong Permai Blok EP 21 nomor 50 yang ada di Jati Uwung Kota Tangerang. Kali ini kerja bareng bersama Audio Sound System Pager Wesi. Kalau aturaken sinten penyanyi pun wonten Mbak Rini, wonten Mbak Ratri, Mbak Lintang dan juga ada adik genduk. Samangke ngatos dalu, monggo. Dan juga apabila Bapak Ibu mau menghendaki lalagon, monggo dipun tunggu wonten redaksi Sengkir Gading. Sinambi wawan pantangin pamandikan rawah tamah dari Bapak Ibu semuanya, kami hibur lagu-lagu Jawa dan juga lagu nasionalnya, monggo. Nanti apabila Bapak Ibu menghendaki lelagon mau nyanyi sendiri dipersilahkan bersama Sengkir Gading Gunung Kidul.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa syukurillah syukur. Monggo kita tansah aturaken dumateng asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring kesehatan, kesabaran dumateng sedaya. Saengga wonten ing kalodhangan dinten menika kula kalih panjenengan tasih saged kempal manunggal kanthi wilujeng kalisnir ing sambikala. Kawula saking campur sari cengkir gading ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Pranowo ingkang dumunung wonten ing tlatah Kroncong Permai Blok EP 22 nomor 50. Ngaturaken nuwun kawula nuwun dumateng Bapak Ibu panitia, Bapak RT, Bapak RW ing mriki utamanipun Bapak Marwin Simatupang dalah Ibu Siti Mursini ingkang Pak sakmenika Hanamung Suko Bagyo Mulya nikahaken pun putra putrinipun ingkang asesilih Winti Oktaviani Simatupang dhaup kalian Muhammad Kelvin. Muga ing sakmangke dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dipun cerakaken rejeki ingkang agung, dipun tebehaken suker godha rencana. Kawula saking campur sari cengir gading ngaturaken sugeng pinanggih. Mugi kula sakmangke dadosna panglipur lan jangkeping pepanggihan menika ngantos sak rampetipun sakmangke. Mugi-mugi kalis mboten wonten rubida setunggal menapa. Lan ugi kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu tamu undangan sedaya. Namung donga pangestu ingkang kawula suwun mugi kalunturna kalubirna dumateng pinanganten kekalih ing pangajap mugi dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dipun serakaken rejeki ingkang agung, dipun tebahaken syukur godha rencana. Bersama campur sari cengkir gading kerja bareng bersama audio sound system Pager Wesi menghibur tamu undangan semua dan juga keluarga besar dari Bapak Marvin Simatupang. Nanti untuk bahasa kami campur-campur ya Pak. Enggak, karena campur sari identik dengan Jawa. Ini makanya nanti dicampur-campur, lagunya juga dicampur-campur, monggo. Kali ini ada penyanyi dari Kota Tangerang dan juga Gunung Kidul. Mau kenalan karo wong Tepus. Kali ini wonten Mbak Yu Rini Lestari, sumangga jumeneng. Alon-alon. Ora agi-agi lho. Ngaturaken sugeng siang. Sugeng Assalamualaikum siang. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Marep nanti Mas. Marep ngene ngenceng iki marep nganti. Ngene karo kono. Nah, ini bahasanya dicampur-campur ya, Mbak. Oke, siap. Ini karena ada yang dari Medan dan juga Jawa. Oke deh kalau begitu. Yo
kabeh iki. Aku pakai dong sama deh aja pokoknya. Heeh. Bineka Tunggal Ika pokoknya. Iya, luar biasa. Ingkang salajengipun wonten Mbak Yu Rini Lestari. Semoga Aku meneh. Ya Alah, ampun. kowe Rini kono Ratri, beda. Maju. Lah kono ket mau ini wae kok. Jeneng gak padha iki piye? Ya aku meneh. Podo Rene Lestari liyane. nih. Nah, yuk jumeneng Mbak Ratri Lestari. Maksudnya Ratri apa, mau. Mas Marli? Kamu kenal aku tuh udah 15 tahun yang lalu kok iso lali gitu loh. Wes kowe ki ora usah ngono kuwi, tenang. Tenangno pikirmu. Aku sing Selamat bar siang Bapak Ibu semuanya. sing bar kelangan seragamnya tenang kok. Gak usah curhat. Wis salahmu dhewe. Wancine ganti. Wancine ganti. Untung lho digawake jan yo matur Sing suwun. intermezzo biar saya nggak lupa. Terima kasih Ibu Mega untuk pamundutan lagunya. Nanti lagunya Sinar Rengan. Ya, Oh, Bu nggih. Mega nunggu di depan. Siap, Terima kasih. engko langsung diputer. Dadah, Aresnya. Di belakangnya ada Lintang Panjerino. Moga jumeneng. Yo karena nurung kenalan. Siang Mas. Siang. Rupamu rasa melas ngono ki biasa bae. Loh, ngene kok melas-melas iki ya. Iya. Senyum dulu dong. Ya. Barik Mas ya, barik kita Mbak. Jan ora kur aja diomongke. Ya. Minus sih. Sehat ya Mas. Di belakang Mbak Lintang ada adekku sing cantik jelita. Ada adek Listia Genduk Anggopito. Semoga semenang. Minangkani atur kawula dari awal sampai akhir nanti ada saya sendiri Marli dan juga rekan-rekan pengerawit ada Mas Aden, Mas Nando, Mas Nur dan juga ada Mas Yatno. Nah, lagune Manut Buri, mangga cus, oi ya.
Dirampoke sak lagu ya ora apa-apa jane mau Aduh, ya. nyanyi sing buri mati. Satu lagu dulu dong, Mas.